Ampun sembrono lho. Ampun gampang ngucap. Ngoten. Ucap niku dicundhukke karo kekuatan. Ucap niku dicundhukke karo kepinteran. Ucap niku dicundhukke karo kekuwataning raga lan jiwa. Merga sakniki akeh wong sing kakehan ucap ning ora dicundhukke karo kekuwatane. Wekasan ana tetembungan kokehan gluduk kurang udan. Tom kosong. Allah. Apa kok tom kosong? Tong kosong berbunyi nyaring ngene ya, Tru. Ha iya nek cara basa Indonesia ngono kuwi. Omongan oke ning ora ana nyatane. Kene iki engko tak nganake kene mbel. Ora ana nyatane, ora ana. Lah niku nek sampeyan sago ya sago tenan, ning nuwun sewu nek ming kandhek wonten ing lair, mboten sah mawon mengke ndak malah ribet-ribeti. Anakku sing bagus dhewe. Anakku sing iso njunjung derajating wong tuwa. Bagong padha kandir harjo sak praptamu. Bagong selamat Semar. Kurang ajar. Kancane do papek-papek kok kowe kok Semar. Pangestunipun Bapak wilujeng nering sambikala sowan kula. Tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula keunjuk Bapak. Iya Bagong tak tampa pangestune Bapak tampanana tole. Kula pundi nggo jimat paripen dayaning kasantosan. Amawana kabagyaning gesang kula, Pak. Iya syukur. Gawe bombong atining wong tuwa. Dene ora mingkuh lawan dawing wong tuwa. Titik kelungguhan iki anak-anakku tak timbali supaya sowan ning Karang Kadempel. Dina samengko wis mlumpuk. Aja kaget atimu dene sak gedhagan iki Bapak kok nglumpukke sangganing para kawula sak padukuhan Karang Kadempel. Mila ndadosaken kaget raos sing manah kula, Pak. Kersane Bapak niku napa? Bapak niku gadah damel pripun? Menawi kepareng kepedharing kathah dhateng yang putra Punala Garing kepareng kula nyadong dawuh lan Bapak menika disedya menapa kok benten nglarat ingkang sampun sedaya para masyarakat padukuhan Karang Kadempel dipun klempakaken wonten ing bale padukuhan menika kersanipun Bapak kados pundi menawi dipun keparengaken ingkang putra Petruk nyadong dawuh Pak enten napa Bapak nggadahi kersa napa kok anak-anak ditimbali sowan beda karo adat sabene. Monggo adat saben niku bapakne duwe niat napa-napa niku ora tau taren karo anak-anak, ngerti-ngerti wis dadi anak-anak mingkari weruh. Ning kok ora kaya sagedhagan menika, bapak kok nglumpuhke anak-anak niku kersane napa? Kepareng ambabaron ingkang sejati ingkang putra Petruk nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama pingdanipun Bapak Semar. Semanten ugi ingkang putra ragil, Bapak. Kemareng kula nggih nyadong dawuh kagiat raos sing manah kula dene Bapak nglempakaken para masyarakat semanten kathahipun tanpa konsumsi babar blas. Iya. Kancane omong apik-apik kok kuwi mesti geseh lho, Gong. Menika kersanipun Bapak kados pundi menapa badhe damel kelaparan menapa? Kepareng ingkang abdi pun utawa putra pun Bagong nyadong dawuh timbalanipun Bapak Semar. Menawi Bapak Semar gadah niat seda dinten menika. Gong ora. Menapa Bapak niku ajeng pamit kalian masyarakat menika kula aturi paring dawuh ingkang tetela kula nedya nglumahaken asta. Anyen nyuwun ngersanipun Bapak derek badhe dipun paringi pinten kemawon kula namung ndederek. Nek wong nyadong timbalan ki nganglungake jangga nilingake karna. Kata-katane aja padha, Tru. Wong ki nek iso ki duwe ide dhewe-dhewe. Kowe nganglungke jangga nilingake karna, aku nglumaken asta nyuwun peparing dhateng sampun Bapak.
Mugi parang ambabaron ingkang sejati ingkang putra pun Bagong nedya sak biyantu dhateng putripun Bapak Semar menawi Bapak Semar saestu gadah niat ingkang ginebeng wonten tenenging penggalih sinengker wonten ing penggalih paduka Bapak kepareng ambabaron ingkang sejati sengking Purwa Madya lan Wasana kula nedya anelingaken karna anglumahaken asta Barataya ngemis meneh mugi parenga Bapak paring dawuh Bapak andra ingkang kosike ora ngawur sing suluk men dalange wae monggo Bapak kula aturi paring pangandikan nek ngrungokke tembunge Bagong ki nek wong ora kulina mesti gampang nesu gampang emosi ning gandeng Bapak ki wis kulina tembungmu mau malah nglipur atine Bapak kene-kene rada maju aku tak kandha karo anak-anakku katelune pisan lala Gareng Petruk apa dene kowe Bagong nek kowe tak kandhani aja to kaget ya tole nek tok anggap sepele pancen sepele ning tumrap wong tuwa kaya aku olah rasa kuwi kudu didhisikake tegesipun pripun Bapak paring pangandikan mekaten tegesipun pripun Bapak paring pangandikan mekaten wong tuwa kaya aku ki dikulinake ngonceki marang Sasmita mbuh Sasmita metu dalan sing kepiye ning tumrap Semar pendak-pendak ana kahanan ingkang ora sak baene mbuh ingkang magepokan kelawan donya ingkang magepokan kelawan uripe Semar dhewe lan ingkang magepokan kelawan kahanan kiwa tengenku mau mesti tak pikir lah ingkang arep tak kandhakake iki olah Sasmita ya kuwi Sasmita ingkang wis ndak tampa metu marganing pasumenan. Walah. Nglumpuke masyarakat semenake kok ming rembug impen to, Pak. Impen menika rak kembangipun tiyang tilem, utawi tiyang nindra, utawi tiyang sare. Tiyang menika menawi boten ngimpi menika malah justru le turu niku angler. Ha kok ping perkara impen kok dadak menyita waktu kula. Lek kula urip ning alam padang dadak sowan kersaning Bapak. Ming perkara ngrembug babakan pasumpenan. Ning tumrap kula ya wigati lho Pak, Bapak nyumpen napa kok semune Bapak li menggalih sanget-sanget. Gong, Bapak ki ming ngrembug impen. Ngimpi apa ya, Pak? Engko tak tirine ning 1001 malam. Ngandel ora kowe. Apa-apa kok dijleki nggon buku terus dituku. Dengkulmu mlocot. Kaya ngono kuwi ora entuk laranganing negara. Aku ora tau tuku lho, Tru. Aku ki mung titip. Padha wae titip karo tuku ki yo. Senengane kok kowe iki dilareni tok gong kaya ngono kuwi. Mula kowe iki keluargamu murat-marit, duitmu ora tok keke bojomu mung tok penting ki don kaya ngono kuwi. Kok sikik aja doting celebung. Nek kowe nganggep impen kuwi kembanging wong turu, impen kuwi ora tau mbok gagas, ora apa-apa. Mula aku ngandhake wong tuwa kuwi olah rasa, olah Sasmita kuwi mesti padha dipetung. Lah, gandeng bapakmu ki peranganing wong tuwa, mula pendak-pendak ana apa-apa ingkang ndak lakoni kuwi tak jumbuhake karo kahanan. Tak onceki, iki mengko arepe ana apa, iki mengko kedadiane kepiye kuwi tak gathuk-gathukke. Mula wong Jawa kuwi ora luput karo tembung otak-atik gathuk. Perkara luput ya wis ora apa-apa, ning nek bener mbok menawa lagi kebeneran. Oh nggih. Nah terus kula tak nyuwun prisa Bapak niku ngimpi napa? Impenku kuwi klebu impen sing ana maknane. Impen kok wonten maknanipun. Gareng tuwa dhewe ora tau sinau. Sing jeneng impen ki titiyani gandayani puspa tajem utawa kacitra kasudarsana kadara dasih. Kuwi saben wong wis padha ngerti.
Impen Titiyani utawa Kacitra kuwi wancine jam 09.00 nganti tekan jam 12 bengi. Kuwi ora wong ngimpi ning wong ketonto. Upamane kaya wong sing duwe pepinginan ning durung iso klakon nganti kegawa ketonto jroning turu. Kuwi jenenge Impen Titiyani. Oh. Kaya ngono kuwi kaya truk sajake. Titiyani iki ketonto gong. Wah. Mulane aku tau turu digrujuk banyu bojoku. Mergane aku nyebut jeneng Sumini. Merga aku seneng rodake ra kelakon Truk dadi kegawa ngimpi. Ha ya kuwi. Kuwi jenenge Titiyani ya, Pak? Titiyani. Pepinginan sing ora kelakon iki biasane sok kegawa. Ngono? Heeh tenan aku tau siji digrujuk banyu, loro ditapuk sandal cangkemku. Ha iya. Aku kedaran karo sindan jenenge Orisa. Saiki wis ora meteng Tra. Ana wonge. Ya wis ben. Kuwi Titiyani. Lah Gandayane iki impen jam 12 nganti jam 2. Kuwi impene wong turu tegese wong turu ki nek ora ngimpi jam 12 tekani jam 2. Kuwi tegese wong mau wis nglakoni mati suri. Lho iki lho ngelmu cethek ning jero. Ha iya, ayo dikedhok. Mati suri, Pak, mati suri. Lah, impen sing eneng maknane kuwi jam 2 nganti tekan jam 4 utawa gagat bangun esuk. Ujaring piyai Jawa, ujaring piyai sepuh. Wong sing seneng olah sasmita impen sing kaya ngono kuwi eneng maknane. Ning maknane kosok balen. Maknane kosok balen akeh sing ngandhake nek ngimpi omahe kobong kuwi bakal entuk rejeki sing akeh. Nek ngimpi omahe woh ketekan wong akeh kuwi mesti bakale upama percaya mesti bakal nandhang dugita. Luwe-luwe wong mimpi dadi manten. Jarene lho kuwi cepak patine. Wong ngimpi ngitung dhuwit kuwi bakale lara utawa kenggonan penyakit. Ning yen ngimpi mati kuwi tegese dawa umure. Ngono kuwi sok diwolak-walik. Lah bapak ngimpi napa? Bapak ngimpi napa kula tak takon. Bapak ngimpi dadi manten to, Pak? Ha ta? Ayo ngaku wae. Mula saiki nglumpukke anak-anake cepat-cepat bapak arep ngekeki warisan. Gong wak jejeli tangan cangkemmu lho. Tak sokot. Iki mesti ngeyel kowe iki ora. Karo bapak kok le mentolomen muni ngono lho kowe. Mimpi apa ya, Pak? Aku ki ngimpi kok ora kenyono-nyono. Lah kok aku kerawuan widodari. Ah, kena rabi meneh kowe. Kusike to, Gong, kusike. Heeh, kowe mesti seneng karo widodari. Bapak kok seneng karo widodari iki, bapak ki nuwun sewu. Ya suwane wis semono. Gek widodari ki ayu-ayu kok. Mongko widodari mau nggawa wujuding kembang tukul saka kayewangan banjur ditandur eneng pelataran Karang Kadempel. Lah kok dadi ora kanthi kanyono-nyono. Kembang ingkang ditandur widodari mau tumuli kaya wujud cahya ingkang mubyar padhang ana ing Karang Kadempel. Nganti dadi hujating kang padha weruh wekasan akeh para nalindra-nalindra kang padha tekan Karang Kadempel klebu ndara-ndaramu Pandhawa ya kepengin ngempek marang kamukten cahya ingkang tukul saka kembang ingkang tinancepake ning pelataraning padusunan Karang Kadempel. Dole mongko miturut petungane bapakmu iki dudu sasmita sing elek, iki dudu sasmita sing ora prayoga. Ning iki sasmita sing apik, sasmita sing becik. Ketitik, sakwise aku ngimpi kaya mengkono mau, aku uga entuk sasmita. Sasmita napa, Pak? Yen to dewa bakal matedhakake kanugrahan. Wondene kanugrahan mau ora ana liya ingkang kudu nampa ya mung bapakmu Semar. Waduh. Wahyu napa pripun? Iya, weh langgeleleng.
Wahyu bakal tumedhak mrene, Gong. Wah, jan lanang apa wedok? Lho kok sih. Ngawur banget kowe kok. Wahyu. Wahyu iki lanang apa wedok aku takon. Wahyu iki kanugrahan. Wo Wahyu bojone Nugroho. Udu. Wahyu kanugrahan ki tegese kae lho wis tau urung cerita Wahyu Cakraningrat. Urung aku. Oh. Sing ngerteni Wahyu Cakra Suharto. Kuwi bakul sandangan. Wahyu Widayat. Ngerti urung? Urung aku. Nek Pak Widayat pemain ketoprak ngerti aku. Gawe Pak Widayat sing judulne Bu Marsida kae to. Udu kuwi. Terus Wahyu Makuta Rama. Blangkon dengkulmu mlocot kuwi. Kok iso blangkon? Makuta ya apa? Makuta kuwi ageman ning sirah. Rama bapak. Agemane bapak ning sirah ya apa? Blangkon. Ning kudu Wahyu blangkon. Wahyu Makuta Rama hasta brata ngono kae. Bapak ki arep entuk Wahyu model kaya ngono kuwi ning dayane apa, kekuatane apa bapak ora urung ngerti. Ngono to paritane. Ya Petruk anakku sing gagah tur sing pinter dhewe ya ming kowe. Matur suwun, Pak. Lah terus salajengipun Wahyu mau bakal tumedhak ning Karang Kadempel ndayani saking para raja Nerpati ingkang tak derekake. Ning syarate kok abot. Syarate napa, Pak? Syarat sing kudu tak lakoni, aku kudu nglumpukke pusaka 3 cacahe. Mongko pusaka mau ora pusaka baen-baen. Pusaka pepethinganing jagat ingkang kudu rawuh ning Karang Kadempel. Yen ora iso nglumpukke pusaka 3 mau ya ora bakal impen mau kababar dadi kasunyatan Ponokawan. Sidemadaning pendhaping Paduka Karang Kadempel. Nalika semanten sami midhangetaken pandyanipun iki Lurah Semar Badranaya. Tinampi sangganing para warga sapadukan Karang Kadempel. Ndadosaken tintrim madyaning padukan Karang Kadempel. Tambuh ingkang den penggalih sangganing para kawula. Wonten ingkang ametang-metang pangandikaning Lurah Semar Badranaya, wonten ingkang nggadahi pengajab mugi gegayanipun Lurah Semar kasembadan. Ndadosaken tintrim madyaning padukan Karang Kadempel nalika semanten Lurah Semar Badranaya kemawon datan mubah, datan musik. Kasaru geger Jawi, apa to kang dadi darunane? Ora ana kawula ingkang mrengkang saking pranataning padukan kejawi namung rawuhipun lancur Pandhawa. Nenggih putra para Pandhawa. Satring Drepsila geni Bambang Wisanggeni. Sumawana Bambang Antasena, Raden Gatotkaca, Raden Abimanyu, miwah Raden Hanantaraja dumrajak tanpa larapan kaya kaget kang samya mulat. Lae blegegeg kugeg sadulita mel. Kok gawe marem. Wiwit aku momong wong tuwane nganti tekan peputra mongko wis gagah-gagah. Lah kok iki malah padha pating gruduk rawuh mrene Nalagareng. Iki ndara-ndaramu putra-putra Pandhawa padha rawuh ana ing Karang Kadempel. Wah, jan ya melu marem ya, Truk. Arep mingsak nyawang kowe. Awak dhewe ya ngerti lair Ndara Wisanggeni biyen piye. Awak dhewe ya ngerti lair Ndara Antasena biyen piye, lair Ndara Gatotkaca piye, Ndara Abimanyu piye, lair Ndara Antarja piye. Saiki wis kaya ngene iki rasane kaya tuwek kae ya, Truk. Heeh. Aku kelingan jaman lair Ndara Gatotkaca biyen, ya. Bayi abang cemplungke kawah Candra Dimuka, dijer awake, balunge copoti kabeh, ganti wesi kabeh. Nek ngono kae robot ya, Truk. Ayo iya. Mula nek nesu awake kaya tembaga. Oh. Awake kaya tembaga, awake dadi balung kabeh, dadi wesi kabeh. Balung pak wesi, Truk. Dadi wesi kabeh. Barang yo le omong kleru ora ya entuk wae. Aku kelingan lair Ndara Antasena mbiyen. Lho, kowe ngerti to, Gong? Ngerti. Sesar kuwi. Wah. Mula rak wonge gleleng to kalung usus. Heeh. Mula ndugal kewarisan. Sing lairke Ndara biyen Ndara Antasena iki lair endi? Anu nang ngendi kuwi? Rumah sakit ngendi kono kuwi? Rumah sakit ngendi kowe iki mung gawane ngarang kok. Ndara Antasena iki lair ora dingerteni sapa-sapa, ngerti-ngerti goleki bapakne.
yen ning lakone ora kok ndur lahir sak kowe ra jaman semono ora nunggu. Heeh. Wong kene wis cetha kok ya mesti ana sing nyetel HP ya terus. Ha iya. Ya wis ben karang ya kesenengane dhewe-dhewe kok. Heeh. Oh, aisro banget ding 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 ding. Mongko ya do duwe HP ya pamer apa ya? Ora ngerti aku. Ndara wilujeng rawuhipun Kakek Semar slamet tekaku bektiku katur ya Kek. Kula tampi dawah sami-sami Ndara Antasena wilujeng Den. Ya Kakek Semar slamet tekaku. Aku ngaturke bekti ngersane Kakek ya Kek. Wilujeng. Kula tampi Ndara Garukaca wilujeng. Ya Siwa Semar slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur. Nggih, kula tampi. Ndara Antarja ya slamet. Aku ngaturke bektiku katur. Siwa Semar, nggih kula tampi. Ndara Abimanyu, iya. Siwa Nayantaka slamet tekaku aku ngaturke bekti. Siwa, nggih kula tampi. Ndara Wisanggeni bekti kula Den, iya nala garing tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Antasena bekti kula katur, ya nala garing tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Garukaca, Ndara Antarja bekti kula katur, ya nala garing tak tampa, Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den. Ya nala garing tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula, Ndara Antasena bekti kula, Petruk tak tampa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja bekti kula, ya Petruk tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Yoga gentenan. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu ngandharaken bekti kula kunjuk. Kok dirotone ngentek wektu. Meng ngaturke pambagya setengah jam dhewe. Iya, Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Ngandel ora ming pangestu ta. Ora ana sing kecret sithik-sithik. Bagong sapa-sapa dijaluki, sapa-sapa ditembungi ora. Wong kaya kebangetan ora. Nun sewu. Lah kok janur gunung kadingaren rawuhipun ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa menika keparengipun Kakek Semar Blaka Suta wae satemene ingkang nganti lawan kadang-kadangku kuwi aku. Sampean iya. Lah sebabe Kakang Antasena nalika semana tak kanthi saka Ngrandu Gombala, Kakang Garukaca tak jujul ning Pringgondani. Kakang Antarja tak jujul marang Jangkar Bumi apa dene Kakang Abimanyu ya tak pethuk marang Tanjung Anom. Mangke riyen sampeyan kok nglumpukke anak-anak Pandhawa rawuh mriki niku wigatosipun mung bakal padha tak kandhani Mitra Sasmita ingkang tak tampa Kek. Aku kuwi ngimpi. Lah kok impenku mau banget gawe bombong ati ning Wisanggeni. Aku weruh Kakek Semar kuwi mangku Sang Hyang Candra gumebyar cahyaning Kakek Nayantaka. Wekasan sapa ingkang cedhak lawan Kakek Semar? Kaperbawan marang dayaning sunar ingkang metu saka angganing Kakek Semar. Wekasan dadi ayem, tuwin dadi tentrem, atine ingkang padha nampa sarta antuk sunar ingkang metu saka raganing Kakek Nayantaka. Saka petunganing Wisanggeni, Kakek Semar bakal nampa kanugrahaning Wang Mahanasa. Mula entuk ora entuk sawaning para putra iki bakal ngempek kamukten ingkang bakal tinampa dening kakekne Semar. Mula banjur aku nganti kelawan kadang-kadangku kabeh ingkang wigati aja nganti keri. Upama Kakek Semar pancen bakal nampa kanugrahan kabejan sarta dayaning kanugrahan mau aja mbok agem dhewe nanging paringna marang para putra Pandhawa dimen padha melu ngempek kamukten kanugrahan ingkang bakal tinampa dening kakekne Semar. Cah cilik kok pintere ra jamak-jamak. Aku ki duwe anak cilik wae petuke ra jamak-jamak. Sapa, Pak? Ya kowe kuwi. Ndara Wisanggeni iki arep etungen to, semene iki nom dhewe. Ning kok pintere ora jamak-jamak, ngendikane teteh, ngendikane titis, tur dasare pener karo apa sing tak gagas, pener karo apa sing tak karepake. Nggih.
kula nampa. Matur banget panutan pepindhan ya Kek, sami-sami. Ning kanugrahan iki mboten ajeng isa kula gayuh. Merga syarate angel. Lho, syarate apa? Syarate kula kudu isa nglumpukke pusakaning jagat telu cacahe. Pusakaning jagat telu cacahe kuwi apa wae Kek? 1 Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada, angka 2 Sekar Wijaya Kesuma, angka 3 inggih menika pusaka aran Kyai Nenggala. Monggo niku angel digayuh. Niku pusakaning para priyayi, niku pusakaning para luhur. Nek kula kongkonan anak-anak kula niku mengeh semaguh tanpa bukti, kakehan gunem tanpa guna. Gelem mangkat, gelem makarya ning perkara kasembadan lan orane ora iso dijagake. Mula gandeng nek sampeyan kepengin ngempek kamukten utawa wahyu ingkang bakal tumedhak wonten ing Karang Kadempel, ya kudu wani mbudidaya. Kudu wani banting raga meres kinget. Mengkono Kek, nggih. Ya yen pancen kaya mengkono ora usah kuwatir. Aku mengko sing bakal gayuh pusaka telu tak boyo marang Karang Kadempel. Ampun sembrono lho. Ampun gampang ngucap. Ngoten. Ucap niku dicundhukke karo kekuatan. Ucap niku dicundhukke karo kepinteran. Ucap niku dicundhukke karo kekuwataning raga lan jiwa. Merga sakniki akeh wong sing kakehan ucap ning ora dicundhukke karo kekuwatane. Wekasan ana tetembungan kokehan gluduk kurang udan. Tom kosong. Allah. Apa kok? Tom kosong. Tong kosong. Tong kosong berbunyi nyaring ngene ya, Tru. Ah iya nek cara basa Indonesia ngono kuwi. Omongan oke ning ora ana nyatane. Kene iki engko tak nganake ngene mbel. Ora ana nyatane, ora ana. Lah niku nek sampeyan sago ya sago tenan, ning nuwun sewu nek ming kandhek wonten ing lair, mboten sah mawon mengke ndak malah ribet-ribeti. Kek. Aku karo Kakang Antasena ing bakal budal marang negara Ndorowati ing wigati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma. Nek ingkang wa mboten pikantuk, aku nggawa Kakang Antasena nek perlu takon ngamuk ning negara Ndorowati. Lah niku jenenge jilih ning nganggo kekerasan kaya ngoten niku. Niku mboten prayoga. Nek iso ya dirembuk sarana becik. Tak budidaya ngrembuk sarana becik. Aku ingkang sagu ning Ndorowati. Lah terus aku ingkang sagu marang negara Ngamarta. Nyuwun kampil Wodarma Kusuma supaya pusaka tak boyong marang Karang Kadempel bareng karo adhiku Abimanyu. Matur nuwun. Lah sing teng Mandura nek pancen aku dipercaya aku tak budal ning Mandura. Siwa Semar, aja kuwatir. Aku bakal nyuwun ngampil senjata Nenggala. Ndara wis sanggeni kali Ndara Antasena, Ndara Garkaca kali Ndara Abimanyu. Lah sampean kok ora duwe jodoh? Iya pancen aku mung ijin. Nek kira-kira tak wenehi kanca purun mboten. Nek pancen diparengake aku gelem. Bagong kowe melu Ndara Antarja. Aku etoke arep masuk angin ya Pak iki. Wong mau cangkeme le omong bantere ora jamak. Waras apik kok bareng entuk gawean kok masuk angin. Wong masuk angin ki ra iso ditebak. Ketoke mau waras ngerti-ngerti terus meriang terus kerokan ya pirang-pirang kowe iki ora terus ngalahke aku ngono kuwi. Siji wong masuk angin, loro wong mati ora iso ditebak. Ana sing lagi tenguk-tenguk kepengin kedulungan wayu mejang. Ngerti-ngerti modar. Ndasmu kuwi. Kowe nyemoni bapak kowe senengane ora. Mangkel aku. Wong aku ki masuk angin tenan kok mbok delok iki didemek. Terus iki bathuk iki. Oh iya panas ngono kok. Heeh. Nek kira-kira madang waras ora, Gong? Anu kuwi waras. Madang kok njur waras ora. Tergantung lawuhe. Oh, nek ming tempe ya suwe 3 dina le waras. Nek sate kambing ya karo tengah jam wis waras. Lah apa? Sate kambing. Oh iya. Lah tukoke aja kuwatir. Nek tensine munggah aku ora tanggung jawab lho. Aku ora tau ndek tensi ya, Tru. Oh. Uteke ora panas. Ora bakal panas wong ora ndek utek aku. Iya. Kula suwun nek pancen pun saguh, nggih saguh mawon. Lan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ndika Ndara pun kepareng nyagahi menapa ingkang kula betahaken, muga-muga rancak samukawisipun
napa sing dijanjekke dening para dewa saged tumedhak wonten ing Karang Kadempel sampeyan ngempek dayaning kanugrahan ingkang kula tampi Ndara gumarenggeng samya pirembagan dadasaken mangke dumurujug tanpa harapan praptaning Begawan Durna ingkang miyak sagung kang samya sumewa karya kagiat kang samya mulat gawe kaget niki rak Penembahan Durna to penembahan kandak bleguduk swalu gembol Semarante awela iya aku Begawan Durna Semar apa kowe pangling karo aku mboten lah ya sawetara ora ketemu sing jeneng mripat tuwa niku rak kudu gagap-gagap to penembahan loh ya iso ora jeneng mokal wong dasare umurmu karo umurku ya wis tuwa tenan wilujeng penembahan selamat tek aku Semar niring sambikala praptaku salam taklingku kantur marang kowe ya Semar. Nggih, kula tampi. Penembahan bekti kula kunjuk. Nala gareng tak tampa pangestuku Tambanana. Lho nggih. Bekti kula kunjuk penembahan. Oh, Petro Kantong bolong tak tampa pangestuku Tambanana. Lho nggih. Sanget anggen kawula dadosaken jimat. Bekti kula kunjuk penembahan. Oh, Bagong iya. Pangestuku Tambanana ya, Bagong. Lho nggih. Sanget anggen kawula dadosaken jimat. Dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Eyang aku ngaturake bekti kunjuk. Lho, iki sapa iki? Aku wis anggeni Eyang. Oh, wis anggeni ya putu. Pangestuku Tambanana ya wis anggeni. Tak gegem dadekake jimat. Slamet Mbah Kakung. Lho. Sapa iki? Aku Antasena. Oh, Antasena putuku kowe. Pangestune Simbah Tambanana ya, Nger. Ndak gegem dadekake jimat Eyang bekti kula kunjuk. Suarane kaya Gatotkaca iki. Kasinggihan mekaten. Pangestuku Tambanana ya tetuka. Kula pundi nggo jimat Eyang bekti kula kunjuk. Iki sapa? Kula pun Antarja. Wah iya Antarja. Pangestuku Tambanana ya Naga Baginda. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan Eyang bekti kula kunjuk. Oh iya. Anu sapa iki? Janaka. Sanes kula Abimanyu. Oh, Abimanyu putuku cah bagus. Pangestuku Tambanana ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Wah. Durna bapakku. Aku katurake bektiku katur. Lho, Werkudara ana suarane kok ora ana wujude. Werkudara pangestune Bapak Tambanana. Niki Bagong, Mbah. Oh, setan ki ora. Katingak-tinguki. Tak tingak-tinguki. Werkudara ora ana kok suarane ana. Wah, iya. Ya, Mbah. Aku aturake basaku kok suara gedhe banget suaramu kok, Gong. Coba balen ana, Gong. Wah, wedian. Kok iso gedhe, Gong? Mbah iki yaene gedhe dhewe, Tru. Mbah ora tak kapak-kapake lho. Ha iso. Kok iso gedhe dhewe aku iki gumun ya. Nuwun sewu penemban. Rawuh ndika enten apa wigatos? Lah kok janur gunung kadingaren rawuh enten Karang Kadempel. Oh, iki ngene ya Semar. Mrataku nang Karang Kadempel kuwi ora saka karepku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya aku sowan ning Karang Kadempel ingkang wigati kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani ya Semar. Kaget penggalihku duk nalika semana aku tinimbalan dening anak Prabu Ngastina. Lan aku diparingi dawuh yen to anak Prabu Ngastina nampa sasmitaning dewa, yen to jagat iki bakal ketiban kanugrahan. Wondene apa ta wujuding kanugrahan mau? Ora dingendikake dening dewa ingkang paring sasmita kalawan anak Prabu Duryudana. Nanging mung diparingi dawuh yen to Ngastina kuwi bakal saya kuncara anjayeng bawana. Yen to linenggan dening Semar Badranaya, ora ketang mung telung kedheping netra. Bebasane ora ketang mung sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar. Kuwi Ngastina bakal dadi negara ingkang kuncara jagat ingkang keberbeken marang kumandange negara Ngastina. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan karo Begawan Durna ingkang wigati sawana ning Karang Kadempel. Dene wigatine kepengin boyong kelawan kowe Semar. Mula praptaning Begawan Durna ning Karang Kadempel iki kadhake sangganing para Sata Kurawa ing wis jangkep gawa tandu jempana joli-jolan bakal binoyong marang negara Ngastina. Ora ketang mung teleng kedheping paningal kowe rawuh ning negara Ngastina ya Semar. Kowe prapta ning negara Ngastina. Monggo anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, Bapak Durna,
menawi Semar kersa rawuh wonten ing negari Ngastina nyuwun menapa dipun paringi. Menawi perlu nyuwun brana picis, nyuwun wujuding brana picis hargya kencana jamrut hergeni dipun paringaken dhateng Semar Badranaya. Nyuwun pinten gerobak, pinten kereta, menawi perlu karang kadamel menika dipun guruki nganggo brana picis. Ngono ngendikane Anak Prabu Duryudana. Mula Semar prataku ning papan kene kuwi ibarate kaya dene dewaning kamulyan. Ingkang bakal menehi kamulyan marang kowe lantaran Anak Prabu Duryudana. Kowe rawuh sedhela wae ning negara Ngastina, balimu uripmu bakal mubra-mubru, uripmu bakal mulya, uripmu bakal ora kekurangan apa wae. Malah ngendikane Anak Prabu Duryudana nek Semar gelem ning negara Ngastina sak lawase bakal pinaringan pangkat nujum paranpara ana ing Praja Ngastina, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Omahmu ora bakal kaya ngene wujudane. Oh, Semar, kowe iki mesakake temen kok. Uripmu sarwa ngrekasa. Coba to, kowe ora ketemu aku pirang puluh taun. Mongko saka pewayanganku, kowe ora ketemu aku pirang-pirang taun kuwi bayang aku lho. Omahmu kuwi wis apik, omahmu kuwi wis becik. Ning kok panggah kaya ngene coba. Pendopo nek le pendopo, ning payone ana gendheng, ana seng, ana plastik. Apa kaya ngono kuwi wangun pendopo? Tur ing atase kowe iki abdi ning para Pandhawa, lah kok iki rak lincak biyen kae ora ganti-ganti. Nganti dilemeki triplek barang. Uripmu kok kaya ora kepenak to, Semar? Mula iki ana kalodhangan. Yen kowe gelem sowan nang negara Ngastina, apa kang dadi kekayaanmu bakal kasembadan. Nek perlu omah iki dimbrukke, kowe mbangun sing anyar. Bangun sing anyar. Prabaya ora saka kowe. Nanging saka negara Ngastina bakal dicukupi. Kowe pengen bangun omah wujud kaya ngapa? Omah sing kaya kepiye? Bakal kasembadan. Waton kowe gelem sowan nang negara Ngastina. Kowe kandha. Kowe njaluk sandangan cara kepiye? Kowe sesuweng ora mung suweng wujude lombok abang kaya ngene iki tok peng-pengke. Kowe nganggo suweng sakurungan jago dumadi saka inten bakale kewer-kewer kupingmu. Ning mesti bakal kelakon. Mula kang saka kowe Semar ayo ta. Aja nganti kowe mikir kaping pindho, aja nganti kowe metung-metung bola-bali. Iki kalau jangan kowe entuk kamukten. Kowe entuk kamukten. Nek yen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina. Oh, Semar. Anak Prabu Duryudana wis maring dawuh karo aku, bahwa Durna sagedhakan menika panjenengan boten saged boyong dhateng Semar Badranaya. Ginanipun menapa panjenengan kula sembah? Ginanipun menapa panjenengan dados pujangganing negari Ngastina? Ginanipun menapa panjenengan kula sembah-sembah minangka guru kula? Mboten wonten ginanipun. Menawi namung boyong Semar kemawon panjenengan boten saged ateges Durna menika namung pendhita ingkang boten wonten nyatanipun. Buktinipun kawon kaliyan Semar Badranaya. Mila tinimbangane aku ngosin bali marang negara Ngastina, paripaksa aku ngrudha peksa karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tekan negara Ngastina, tak rudha paripaksa. Bangga bakal tak rampungi, budi bakal tak sembadani. Apa sing dadi karepmu bakal tak wujuti. Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh Semar. Bang, mlebu omah kok cucul jarik. Katokan training ngono maksude piye? Ora ngerti aku nek nesu ngene iki, Tru. Oh, mergo nek kebelet meng kari flotrok. Dengkulmu mlocot ora. Saya Tru meneng saya Tru tak mangsuli Durna. Oh iya, iya. Kok kaya ora kepenak omongane. Lha ora kepenak nggon ngendi? Kok arep jiat karo Semar, arep maksa karo Semar ya anggepe dhek iki nang kene iki apa? Ya bener nang negara Ngastina iki dhek iki pujangga. Nang Ngastina dhek iki wujude guru ning para Kurawa. Nang Ngastina dhek iki pendhita. Nek nang kene iki dhek iki daya, kudune ngurmati karo situan rumah. Ora daya kok drangap-drangap cangkeme kok kenek. Sak penake dhewe ora. Lho, iki ngapa Bagong kok ucul klambi, ngetoke tatoku. Waduh. Endi tatomu? Iki nang lengen iki. Ula kok gubet gelas. Kuwi gambar apotek kuwi ya. Apotek nggo tuku bios, nggo bios. Cengelmu ki apa? Gong ora ngawur, Gong. Men aku emosi aku.
Aku nganti bapak kok nganti ame dipameri Brana Picis derajat pangkat iki. Bapak iki nek gelem duwe derajat pangkat nek gelem duwe Brana Picis wis biyen-biyen tak omongi. Aku wis krasa aku kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem, tentrem, manyes. Arep 39 derajat ning kanane dadi ayem, dadi sejuk. Kaya ana Esa. AC kok. AC kualik ora. Heeh. Anggepe rumangsane apa? Nang barang ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat. Muntup-muntup ning ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo kethu putih. Kuwi sing suci aja mung sandangamu putih tok, ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik kok. Nek sandangamu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok kowe. Jabamu putih, jeromu mambu. Ora ana gunane sampean dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa mbok anggap Semar ki blereng karo Brana Picis? Ngene Bagong kowe aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk dhuwit, kowe barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya wis pilihan iki wis dadi wakil rakyat aku. Nah, ora gelem aku. Aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian, sapa sing arep akeh budaya? Apa dianggap aku blereng karo derajat pangkat Brana Picis? Ora kok. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe urung ngerti. Bungaing lair karo bungaing batin ki mor misah. Ora ngerti to marane. Goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lair. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lair, bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng laire iki derajat pangkat duwe, duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen duit ben dina ben bengi ping celingak-celinguk. Ngono tanggaku mbrobos kene, ngono tanggaku mlumpate mbok njukuki dhitku, anane ming suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane ming numpuk derajat pangkat, numpuk Brana Picis karo numpuk dosa. Ning wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya, mangan sedina ping pindho wae tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Ning tak gawe wareg arep jane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen Brana Picis kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora keweden nek dibobol, ora keweden nek dicolong. Ayem matine. Ngono. Apa mbok anggap urip nang alam padang ki sing utama ki ming bondo donya? Ya ngono wae piye? Sabar kok, sabar kok. Watuk ya aku ya ora apa-apa, ora apa-apa. Tangane, mah. Tangan berita nggo idu ora. Padahal ora kowe. Lah nek sagedakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa. Itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagong ngomongane apik tenan ya. Aku S8 e. Oh. S ki ming tekan 3, S3. Aku S8 kok. Apa kuwi? Sinten sumerep silit sapi lagi suwe. Pak toton ndasmu lho kok. Kuwi ming ngomongane cah cilik kok nggo dagelan ora. Kula kelas kali kula keling. Kacuk kula keling-keling. Heeh. Hah? Aku arep mengimbangkan iki karo Brana Picis nang kene salah nggon kowe. Nek kene kowe arep pamer Brana Picis boyong karo Semar, anake ragil sing ora trima. Lho, ning ngono kowe wani karo Begawan Durna. Wah, lah ora tau ndelok wayang kok. Nek ndi-ndi Bagong ora wedi karo sapa-sapa.
Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa kala mangsa aku ki wani. Kowe wis tau ngerti lakon Bagong Gugat durung? Dewae tau sak asik. Nek urung ngerti nanggap. Ora mung ngenteni lek ku crita, atuna aku. Apik kowe gayeng, dewae morat-marit tak sikat kabeh. Aku mung Durna. Apa itu? Kecil macam mana? Oh sampean pamer nang kene nggawa sata Kurawa. Ha keroyokan. Keroyokan. Sampeyan iso nyenggol Semar, boyong Semar tok peksa nang ngendi jenenge negara Ngastina. Wis gumlundung sirahe Bagong. Lho, ora lho iki serius. Yen ngono kowe wani karo Bagancana, sing tak wedeni apamu? Dudu nang kene, papane wong neter katitehan. Ayo, metu jaba. Piye? Metu jaba. Wis ijab kok metu jaba. Rugi. Oh, wis muhrim kok. Anggo ngapa tetet-tetet gong tampil dasmu lho kowe. Cangkem elek ora. Kuwi mbok yo sing apik ngono. Kuwi ngapa sing ngajari ya kowe ya. Bahane iki kan sing ngajari kowe. Nek ora ditokke sanggon-gon ora. Lah kuwi malah kurang ajar kuwi. Ditokke sanggon-gon kuwi. Ora yo ngregeti to. Oh, ora. Ayo, metu Jawa, metu Jawa, tutut yo. Lakon makan nang pancen cah siji iki pancen demit. Aku kira ndelok polahe Bagong iso guyu dhewe dunekke demit ya. Lho kirik. Ngapa ya, Pak? Kowe iki tak omongi to. Ha piye? Maksudmu kene mau piye? Lho, melindungi Bapak. Aku ki ora arep ngopo-ngopo. Nek iso ana rembug dirembug, ana perkara dirembug sarana bedamen. Lah kok mesti kowe iki gawe geger, mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane. Agene ana jagung mbok ditokke, Mir. Ora, kok cah goblok ora. Jagung bakarane iki apa kuwi paribahasa, tanggung perkarane ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara, kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mungsuh Durna apa piye? Kowe sing gawe perkara ya kudu wani nanggung. Oke. Mung Durna kok pancen aku niat kepengin olahraga asine. Nandingi Kurawa. Gong Kurawa iki arep kaya ngapa digdaya-digdaya lho Le. Ora wedi aku. Lah terus kowe arep kowe sing ngertok ndelke sapa? Ha iki ngapa iki doting pendelik iki? Wo, setan iki ora. Mulane kok kendeli ra jamak-jamak. Nek ora ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki gunane apa? Mula aku terus gleleng to menano apa jenenge sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Men ketok nek Bagong kendel. Ora ngerti nek sing tak tantangke iki piyai-piyai iki. Mangke tak aku ditonton wong semene kok wah Bagong gleleng tenan jane ya nul. Pancen wedhus tenan. Mbek, mbuh. Ora caturan. Ndara Antasena. Piye, Kek? Niki anak kula Bagong batur sampeyan wis goleke gawean. Nyun ngapunten nggih, Den. Ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, leren ngaso. Kula tak tandangane. Krungu ta kowe? Niki nom-noman sing tanggapi ngene iki. Bagong kowe rasa melu-melu Kurawa tak tandangane. Ndara Gatotkaca pancen jos. Bagong rasa melu-melu tak tandangane Bagong. Wah, Ndara Antarja nyos. Mengko kowe lingguhan karo aku, Bagong. Piye, Gong? Iki ra patek otop iki.
kancane do nyambut gawe engko lungguhan karo aku, Bang. Apa mung paitan bokong lho. Paitan bokong piye? Lungguhan iki ra mung paitan bokong to. Wah, mbok temandang. Aku ki nek temandang sing tak nggo jagan ming Kakang Antasena. Mau Kakang Antasena wis saguh ngewangi kowe ya wis ben Kakang Antasena. Kurawa 100 ki rasa dadak nganggo Kakang Garwaca, rasa dadak nganggo Kakang Antarja. Kakangku Bambung Antasena iki nganu iso ngrampungi perkara kok. Ya, Kang. Mbuh. Kok mbuh apa? Mbok sing sopan iki. Aku arep dikaya ngene iki ya anak satriya, anake Bapak Werkudara tok bambung-bambungke. Oh, senengane ora. Aku ora ngajar karo Kakangne kok Bambung Antasena. Sing bener iku Kocluk Antasena. Tendhangi raine ora. Matur nuwun nggih, Den. Nek pancen kaya ngoten ampun nganti kesempyoke ngaradan kawula kula pengamuke Kurawa sing didhawuhke Begawan Durna mangke mang tambak teng jabaning rangka karang kadempel njaluk pamit joge, njaluk pamit Siwa Semar. Menuse wis tenguk ning kono meneh mau mlayu rono unekke Ndara Antasena kok njur jedul kono. Wan mburi omahe. Oh. Diwan mburi omah. Simbok lagi adus. Mongko lawange ra ditutup mar, mbok kamar mandine iki dikai lawang. Mbokmu adus no. Aku liwat dikira kowe. Diceluk, Pak. Kowe ya mara, diceluk. Pancen setan Ranok Bagong ora. Untung wis nganggo anduk. Nganggo anduk kok suwek ayo. Ya wis ben. Kakek. Pripun, Ndara? Sinambi ngenteni rampunging pakaryaning Kakang Antasena, Kakang Garwaca lan Kakang Antarja. Ayo padha bawa rasa jroning Karang Kadempel karo Kakang Abimanyu. Nggih, menika langkung prayogi. Mangke nek pun rampung tentrem, Kurawa pun mundur. Pakaryane didum meninggal. Bisa dadi srana tumedhaing kanugrahan. Iya, Kakek Semar. Petro nun. Karawitan Karang Kadempel wis samapta ing gati sawiga ing diri. Wola. Karawitan kula niku saking Karang Kadempel niku wiwit sakniki wis padha tertib-tertib, Pak. Ming keselan anggotane Bagong siji seragame beda dhewe. Kleru Tro, aku wis meneng ket mau ora omong. Mesa tok sebut ora. Ya ora apa-apa, Gong. Tak ngapura nek kowe engko ndak malah entekan gedhe. Saya pucet. Ming kleru sagame wis terus tipes. Karena aku mikir jero e. Ayo mergane karang apa-apa iso njukuke sok bojone. Pengumumane iki saka kowe marak ngandhake seragam merah. Lah merah ki ana loro ora dijelaske sok merah marun atau merah marni. Lho. Merah marun karo merah marni. Ayo kuwi sing merah nyeter apa merah marun ben kanca-kanca ki cetha. Ya minta pujake-pujake sesuk nek do kleru ikete. Aku memuji ngersane Gusti muga-muga aja ikete sing kleru. Apane ndase? Lho, aku kok nganggo sirahe soliken iki lho. Lucu ya. Ampun lek bisa meneh. Santi Mulya to, Lek. Nggih, ngestoke dawuh, Pak. Ora ta kaya sangganing para Satakura ingkang sampun nampi timbanganipun Begawan Durna. Miwasang garing para putra Pandhawa ayun-ayun sakjawining rangka padukaning Karang Kadempel.
Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ranggana magawe gelar ira wang-wang wah mula Panakawan padha ngembela sirahe gleleng pacake Dlangap-dlangap ucapi kemiwat kaya ngregem jimat kaya ning gelar Resi Abang jebul didombani karo Antasena Pakdhe Surtayu pancen kepara nyata aku minangka dadi wakiling anak-anake kakene Semar sing kakene Semar ora kersa diboyong marang negara Ngastina mula pepundhen Kurawa ora usah dadak meksa aja jiat gedene gawe geger Karang Kadempel nek nganti wani gawe rusak kanan Karang Kadempel aja nglakon dosa Antasena sing ora trima tantrimane Antasena aku yang sago gawe srana mbubarake para sata Kurawa lho bayi wingi sore wani nantang karo wong tuwa apa abamu ora iso mboyong Semar luwung boyo tak tekati besmi marang Karang Kadempel luwe-luwe karep besmi marang Karang Kadempel kawula Karang Kadempel sing ora ngerti kenthang iki muling lakon pojok plereting kahanan bakal kasempyoki ngaradan Pakdhe Surtayu kundur ora yen aku ora gelem bali aja takon dosa aku yang balekake marang Pakdhe Surtayu pecah dadamu gletho siramu Pakdhe Surtayu
wedok pecah sirahmu. Waduh, kleru len jupuk aku. Tak kira nek glugu garek Kartomarma hancur. Wah, pinter kowe Nggih. Kurawa semantri ajeng kula ceblokke kabeh. tok cebloke maksude Kula dudutane saka njeron bumi. iso wae. Saken apa? Iso. Ngamot ambegan. Wis, Pun. meneng wae yo. Nggih. Ngamot ambegan sing tenanan, nang ngamot ambegan kok omong. Wis meleko. Wah, sampean nang pundi, Den? Aku ning awakmu. Terus? Men ketok kowe temandang karya kowe tak njingi. Oh, terus? Kowe ngopo-ngopo iso perang menangan, tamani tumbak ora apa-apa, tamani gada ora apa-apa. Yen lumrah kowe arep ambles bumi ya iso. Carane? Ngampet ambegan terus batinmu nyuwun ambles bumi. Bathukmu templekno lemah engko ora bablas. Bablas sak nyawane. Ora. Iki serius lho, iki ora guyon lho. Iya, ora guyon. Cobane ora. Piye kok ora wani? Engko nek gaman ngapusi kula semenang. Tenanan. Oh, piye? Wah, gleleng iki. Kene ora tak obrak-brek Kurawa ora bakal rampung kan. Bagong iki Satama lho ora basa karo aku. basa ngapa? Kowe rene arep gawe geger kok dadak tak basani. Jaluk Semar Badranaya. Bapakmu kok rene? Tendangane ora. Pendhita macam apa kuwi? Pendhita marmeksa karo Semar Badranaya. Ora sanyumbari karo wong tuaku. Satama Keduga glindhingke sirahmu. Piye? Satama Keduga glindhingke sirahmu. Biyen Bagong wong ora-oran mo. Saiki urung kanuan. Kowe iso ngalahke Bagong, bumi langit tangkep Pecah sirahmu. pangkal tayone negane atiku. Momeng tanganmu. Ayo, nya. Jan. Ora edan iki serius iki. Mudhar kowe, mudhar apa? Ya, leno pangedhamu cacahke Kalanjana. Lho. Nggo ngopo? Nggo makane kowe. Wah, setan. Aja pamer. Ketiban tumbak. Endi tumbakmu? Urung dicupuke. Tiban tumbak jebol dadamu. Nganti iso gawe mbledhos. Wetengku. Bumi langit tangkep. Ayo, ungalno dadamu. Nya. Wedan mletik metu genine. Kandhane mula aku ora nggawa rek. Kowe ngapain nang ngene, Reng? Ora apa-apa ndelok kowe. Ngati-ati ngundak kena pegaman, nganti kowe kena gaman tak nyemelangi to. Aku nek perang biasa tak tambi omong-omongan ngene iki kok, Reng. Asale canggleleng kok ya. Terus barang nanti ngono nganti ana apa-apa dipenake mo. Dian ki menungso apa iki? Menungso apa? Wis ora apa-apa to, diamu dadi kono mati ya. Kok ngleleng kowe, Wer? Tumbak ditutukke cengel kok tang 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 tang. Cah ampo. Ora usah gumun. Butuh tela ora? Oh, butuh tela ngapa? Golekke. Gang, Gang. Wedian. Gang. Ora usah wedi, aku ki ora apa-apa. Santai wae to. Tak goleke mayit wedok apa? Mah. Mayit kok wedok. Wah, bocah kok glelenge ra jamak-jamak.
Ana apa nolo Kareng? Bagong. Bagong apa? Bagong kok iso ambles bumi? Ora sanggumun mergo dinjingi karo adiku. Adi sampean Dimas Antasena. ora setan iki. Mbok kula dinjingi teh. Iye. Mbok kula dinjingi men ampuh kaya Bagong. Iso wae. Arep kok pamer kaya Bagong. Nggih, ngosak asik Kurawa. Merem. Merem kok malah mlirik. Niki kira ya. Oh. Karo wong tuwa kok. Merem. Lho, merem. Ngamet-ambekan. Wis melek. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Kuwi lah. Terus kekuatane? Mabura. Carane? Sikile gedruk lemah ping 3. Niki enten kampase mboten niki. Kok banter banget kok nek nabrak apa-apa? Batinmu muni mandhek. Gleleng sae. Wah, sapa kae sing etok? Durma Gati Timbres Dasmu. Biar. Wah, gleleng tenan. Padake sembecengan. Kok aleman reng. Le tuku gas nendi? Gas matamu ora. Iki lho delok iki lho. Iki aku iso nek meh di atas tanah iki itu bisa lho. Mumpul sithik, Pak. Wah. Golek kolah ra ono gendenge. Areng apa? Nginjen kaya. Sempatane. Weh lah Bagong ampuh gareng ampuh. Kula digawe kaya ngene. Digawe piye? Gawe kaya gareng kali Bagong. Aku isa aku ping ambles bumi, mongko ambles bumi wis dinggoni Bagong. Mengko Bagong tak jake gelut ning jero bumi. Merem. Kula iso kaya sampean iso nyembur kaya ula to? Iso. Wonten iso mati wonge, Mati. wah niku wis apik. Merem ngamet-ambekan. Aja endo. Nek arding slupi aja endo. Lane ora tau endo. Lane anane ming pasrah kok endo. Sampeyan iku sing selak kesusur. Wis. Wah, ayo. Ora usah semelang, Petruk. Aku ki putune Dewaning Ula. Nggih. Kowe narep nang ndi iso, ning banyu ya iso, merambat tuwit ya iso. Kapokmu kapan? Semangkean. Ayo Kurawa gelem bubar apa ora? Ora gelem bubar, ajar anak-anak Semar legane. Kon nimbles? Kon nimbles apa piye? Mutiar. Oh, kapokmu kapan kowe? Kowe ngopo ya, Tru? Oh, kowe iki senengane cah kurang ajar. Gong, napa iki kilene nandur ki tenanan. Kok ambles bumi nggawa kantong gandum. Telone wong tok pethiki tok wadahi iki piye? Engko nek panen nek jebol rak wis ra ono telone to. Kowe engko tak kei to. Wah, aku nek carane ngono kuwi gah aku. Wah, gah Gong, aja balekke Gong. Wis kowe ra sampean
Santai wae to, wis sampe melu pokoke butuhe kowe engko tak kae. Jeneng aku ra wani iki. Gong wis wae. Wah kandhane kaya ngono. Dok glut ning bumi sing weruh ya sapa? Wayang kok ming animasi. Waduh, iki piye aku dipendem sak dodo iki. Apamu kapan kowe? Balikke, Gong. Balikke ora semangkean ora. Ayo, Patih sengkune ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung gawa para Sata Kurawa. Wow, konangan garing timbles saka Dirgantara. Entek kok ya iki. Kok wis ora gelem banter ya. Wah, kabulatore reget iki ya. Suara-suarane mak blok. Man. Piye? Diceblokke sak dodo, Man. Ceblok kira sapa? Wah, sampeyan nek ngerti gila. Bagong ambles bumi, Petruk ambles bumi, Gareng mabur. Medeni, Man. Bagong ki ambles bumi. Nggih. Iki nek ati iso diceblok. Anggere ana mak sendul kudu mencolot. Nek ora mencolot iso diceblok karo Bagong. Ngatur-atur wani atas ya tak jinjing ya. Ngono. Wah. Menjane Bagong keceron iki lene blok iki. Ning ngene nancemke mempeng banget iki. Didudut kok angel, Man. Mbok coba didoni. Aduh. Lega aku. Sampeyan ki wong tua to? Ngerti tandur lagi diceblok kok dijeboli. Mbok nek tukul njaluk. Antel mencelat kok. Sembetengan. Mlayu wae. Selak diceblokke meneh. Waduh men katot-katoke sak. Demet. Gege karepe dhewe. Patih kok katoke ditarik. Untung lobok. Dadi ora sak wonge. Balikke, Gong. Mah. Ukuran 3-4. Ah iya. Nek kowe lemu ya ora sedeng. Ayo tak bedah. Santai wae sambung kain liyane. Kardinal. Waduh. Kardinale kok mempenge ra jamak-jamak ora. Wah lho, keterangane katut sak kathoke jero. Ah iya. Sengkune iki patih kok kathoke jero rendan. Rendan piye? Kaya saringan tahu ae lho. Kosok nyanyi dangdut ya mbok ora ngerti ora. Semengane werna-werna. Dibantu karo ndara-ndara Kurawa mesti sineng kene ya nek mesti.
Ya paling berpartisipasi meng aku. Lho. Ah iya ta, gua Dursasana tak ajar timblis. Heeh. Wah seneng aku. Aku ora arep matur Ndara Garukaca nek wis rampung masalah ben nang kene terus. Lho. Nang kono terus piye? Maksude ben nang awakku terus. Dadi aku iso mabur tekan ndi-ndi, ora kok mung tekan semene tok. Ngetoki sik kowe gleleng lho nek mabur. Apa terus? Oh. Sikilmu kaya ora tekle. Tanganmu kaya ora sikilmu ora kaya becik, tanganmu ora kaya tekle, mripatmu kaya ora kira nek mabur. Kok karang yo gleleng tenan kaya aku iki. Piye? Rusak kok terus pisan. Kaburatore jepluk. Oh iya. Sing duwe abur-aburan wis minggat. Mula aja sok mamer. Ya. Kowe ora iso mabur, aku tontonan tetep iso. Piye, Gong? Sing iso ambles ya wis metu kok, terus mbok ya wis. Ha iya. Akeh lho bapak malah tindak mrene. Ayo engko bapak arepe sing diutus sapa ra ndara-ndara ki samarta ing gati sawika ing dene terus. Marikoten prayitna semuriris seka balik ditiyane gandayane tresanya purnama sasi matur nuwun nggih Den pun damel padhang kahanan karang kadempel Ndara Antasena kula tak nagih kesaguhan sampeyan. Aku mangkat karo Adhike Wisanggeni, kek ora usah kuwatir. Ndara Gatotkaca kula nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal karo Abimanyu, aja kuwatir, Siwana Yantaka. Ndara Antarja kula ya nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal nadyan ijen sowan Womandura. Ngestu padha dawing Siwana Yantaka. Muga-muga sami lebda ing karya. Boten manggal setunggal menapa kelakon panjangkanipun ingkang ngabdipun Semar. Aku budal dina iki Siwana Yantaka. Aku mangkat dina iki Siwana Yantaka. Aku mangkat dina iki ya kek bareng karo Wisanggeni. Ingkang atos-atos nggih ndara-ndara kula mugi-mugi saged kasembadan.
Sritina ning pasewakan ya jagat mangestu ora wayah bener jagat gawe kaget iki kaya ora pangling suwane Atmat Jakunder Sila geni wisanggeni padha kanthi raja sapraptamu kulup tansah pinanganing ngawidadan niring sambi kalawa praptaku ana ing Dwarawati kemareng aku ngaturake sembah sumenging pangabekti ku kunjuk ngersaning Prabu Dwaraka ya kulup ndak tampa ora liwat pangestu ning wakmu ing Dwarawati tampan ono ndak gegem dadekake jimat anak lanang Antasena padha raja sapraptamu nggir pangestune Pakdi wilujeng sowanku Pakdi aku ngaturke sembah kunjuk ya Pakdi ya kula Antasena ndak tampa pangestuning wong tuwa tampan ono ndak gegem dadekake jimat anggir wisanggeni katuran karaharjan rawuhipun nggir Paman Setyaki slamet tekaku ngaturke bektiku kunjuk ya Paman kula tampi dawa sami-sami anggir Antasena wilujeng rawuhipun mak cilik garpa ruci slamet tekaku aku ngaturake sembahku katur ya mak cilik kula tampi dawa sami-sami Raden kekalih dipun sengejaken anggenipun lenggah Siwa mati Udawa iya kaya ora kepenak praptaku wa Pak Dipati Udawa iya kaya ora kepenak sowanku ning negara Ndrawati Pakdi wisanggeni Siwa Ndrawati ana dawuh sumengko pengawak Bojran Damar Sasi Gita namung wigati sengkan-sengkan sowanmu ing datan pepoyan ana wigati apa kulup mara gage matur marang wakmu ing Ndrawati setemene ngene wa sowan kursaning Prabu Ndrawati mau ora liya saka keparenging Kakang utawa Siwa Badranaya ing nalika semana aku budal saka ing Drepsala geni sowan marang ngersaning Kakek Semar apa to sababe dene aku sowan marang ngersaning Kakek Semar sabab aku mituruti prarampitaning dewa lumantar pasumpenan ing wis dak tampa mula ora aneh yen to dina samengko mbuh bener mbuh luput mbuh cocok mbuh ora yen to karang kadempel utamaning kakekne Badranaya bakal antuk kanugrahaning dewa wong dene kanugrahan mau bakal dayane bakal dirasakake mring sagung para kawula sak negara Ngamarta munggahing para putra munggah meneh para pepunden Pandhawa ya mung nalika semana ngendikaning kakekne Semar nggone bakal kedurungan wahyu mau ora bakal kelakon lamun ora ana pambiyantuning Siwa Dwarawati ora ana pambiyantuning wakmu ing Ndrawati tegese piye nggih merga syarat sroning ngendikake dening kakekne Semar bakal lakon penjangan ing Bayu Wahyu mapan ana ing Karang Kadempel lamun Karang Kadempel tinunggon pusaka 3 1 Pustaka Jamus Lima Sada angka 2 Sekar Wijaya Kesuma angka 4 pusaka Kyai Nenggala katelune kudu mapan ana negara utawa ning Karang Kadempel mula tumuli aku semaga lawan kakekne Badranaya aku ingkang nyuwun ya kuwi Sekar Wijaya Kesuma ngersaning Kanjeng Wah Ndrawati mula wa sowan kowe iki malih-malih apa tanur kejaba mung mbok menawa ana mulunging penggaling Prabu Ndrawati dina samengko Sekar Wijaya Kesuma bakal ndak suwun ndak boyo marang Karang Kadempel wa Ndrawati jagat wasaning Bathara Wayahpara jagat wisanggeni aku ngrumangsani Tanata Ndrawati kuwi ora ketang sithik tau nampa pangudanging Kakang Semar tau tate nampa dimong dening Kakang Badranaya nanging mbok yo aja banget nggone ngasorake marang derajating Nata Ndrawati ing atase pusaka ingkang winastan Sekar Wijaya Kesuma kuwi pusaka kadewatan ora ana wong liya ingkang diwenangake ngasta kejaba mung Nata Ndrawati lha kok dadi Kakang Semar mung kepengin gayuh kanugrahan wae lha kok dadak nganggo syarat srana wujuding Sekar Wijaya Kesuma lha gek utusan marang nom-noman kaya kowe lan Antasena ya to yen pancen mengko aku maringake pusaka mau bakal mbok aturake marang Kakang Badranaya nanging jiwaning muda kuwi laduk wani kurang geduga yen to nganti tok gunake bab ingkang ora prayoga apa ora jeneng kapitunan mula bab perkara iki aja kok enak sarta aja mbok anggap gampang nggone purwa bakal maringake Sekar Wijaya Kesuma iki bakal akeh pitunganing nata ing Ndrawati mula sing gedhe pangapuramu ya wisanggeni
yen sira sowan ana ing negara Ndrawati bakal nyuwun ngampil senjata wujuding Sekar Wijaya Kusuma, aku ora ngeparengake. Mula kowe bali marang ngersaning Kakang Semar. Matura ingkang terwaca marang Kakang Badranaya yen Sekar Wijaya Kusuma ora bakal sowan marang Karang Kadempel Wisanggeni. Antasena, ha Padi. Lah kok dadi banjur sumanonong suwan munyaket kelawan Makming Ndrawati. Blokasuta blakotang terus terang sing rembugan Wisanggeni nek ana ribete lelakon iki sing tanggung jawab Antasena. Sirmu piye lah kok dadi kaya sugal ucapmu marang Makming Ndrawati? Ming Pakde gelem maringake Sekar Wijaya Kusuma apa ora? Lho. Yen aku gelem maringake Ndrawati tentrem. Yen aku ora gelem maringake Sekar Wijaya Kusuma, apa kelakon dosa Antasena ngamuk ana negara Ndrawati, Siwa Ndrawati. Setyaki. Sirama nganggo tirtaning kesabaran aja kaya ngono Setyaki, Kanjengipun. Bocah nom dumeh ndugal kuwarisan. Dumeh ndugal kuwarisan nom-noman ora nganggo petung, ora nganggo tata krama sakapinake dhewe. Nggih. Sampeyan nyumbari ajeng kawi geger negara Ndrawati. Nek ora krungu Senopati Ndrawati mboten napa-napa. Nek krungu Senopati Ndrawati niki dadi tanggung jawabe Satru Ingkar Boruji ingkang paman pun Setyaki. Menawi angger Antasena badhe damel geger negari Ndrawati, krana Kanjeng Koko Prabu mboten maringaken Sekar Wijaya Kusuma. Ajangipun mboten wonten ing pundi-pundi namung wonten dadanipun Senopati Ndrawati. Metu njaba le tak jajale kaya ngapa kekuatan malih jeneng. Lah ya wong jeneng bocah nom mula pendak-pendak kagol kogelan atine mesti tanpa nganggo pitung sing dawa, tanpa digelar lan digulung. Udawa lah kok dadi kaya ngono lho, Patih kok nganggo tata krama. Lho, untune malah gathuk barang. Patih kok untune kerot. Udawa wonten timbalan. Lah rak ngono to, senengane. Ya nyuwun pangapunten sinuwun. Tatanen para kawula aja nganti kasemyok ing ngarat dan aku ing bakal misah ing padha gejegan kula semanggahaken. Setyaki leren aja kaya bocah cilik Dimas Garboruci. Bapak keparanggul mungking ayuda kebapak bawatnya bentar kebabaknya mungking alogo Gir kula menika tiyang sepuh mesinipun kula mboten badhe ngladosi dhateng jengandika Anggir Antasena. Lek wis ora sandadak kakehan gunung tanpa guna. Majile wis nampa penantange anakmu Antasena saiki didajal. Nek pancen sampeyan majlis iso ngalahke Antasena, aku mundur karo Wisanggeni ora sida nyuwun Sekar Wijaya Kusuma. Ning kok sok baline. Nek aku iso ngasurake majlis Garboruci, Siwa Ndrawati kudu maringake Sekar Wijaya Kusuma. Nggih. Kula menika nate bandha kaliyan ingkang Rama. Kula mboten kawon
nadyan nuwun sewu dipun mestani kawon ning kula mboten trimah. Ati kula tetep mestani menawi kula dereng kawon. Apa meneh namung atmajanipun anake kaya sampeyan rasah ngatoske banyu ngempukke watu. Ayo dijajal Lik, nang kene kaya apa aku sing kalah jroning boto itu. Monggo kula ladosi. Ning aku njaluk ngapura lho, nek aku neranyak karo Mak Dik karo Boruji. Aja endok Lik. Gerang-gerang kok gelut kok kaya caci Lik. Menguleng-ulengan. Gelut ki ra ya jotosan. Ha iki padha-padha ampuhe ngene iki kok, Dik. Mas Setyaki tak jotos ya ora apa-apa, aku dijotos Mas Setyaki ya ming kaya dicokot semut. Kula dipun jotos Anggira Antasena namung kados dipun cocok idom. Aku dijotos Mas Setyaki kaya ming didumuk. Kula dipun jotos Anggira Antasena kaya dipijeti prawan. Aku dijotos Mas Setyaki ya dipijeti rondo. Lho. Iki kok tekan wong wedok-wedok ki ngopo to? Ampuh kabeh, wis to ampuh kabeh. Setyaki ya digdaya, Antasena ya ampuh. Ning tetep aku ngamuk nek panjen Siwa Ndarawati ora maringake Sekar Jayakusuma. Antasena piye? Upama tak gondeli mesti kowe bakal gawe geger negara Ndarawati. Kang mangkono ora bakal prayoga dadiane. Heeh. Nek nganti mengko bapakmu krungu malah ora karo-karuan to, mestine ngono. Sekar Jayakusuma temanono. Tenane, Pakdik. Iya, tenan. Gawanan ning Karang Kadempel. Ning aku bakal marep ning Karang Kadempel uga. Mengko nganti pusaka iki digawe bab sing ora prayoga marang Kakang Semar Badranaya. Aku ora nrimake lho Antasena, ora ming Pakdik. Aku ya ora nrimake. Mula tampanono. Mangkato ning Karang Kadempel. Yo, matur nuwun. Bisa nggeni nendi? Mengko wis anggere bakal sumusul marang kowe, Nger. Yo. Wonten timbalan. Setemene sadurunge wis anggene lan Antasena iki mau sowan. Siadi ndak kanthi prapteng Datulaya, saya temung bakal ndak kanthi pirembugan berembagan babagan perkawis menapa. Pasumenan ingkang ndak lakoni ingkang ana gandeng cenenge kelawan Kakang Semar Badranaya. Lah kok jebul ingkang pinaringan sasmitan dening para dewa ora ming pun Kakang dhewe nanging klebu anak-anak Pandhawa uga pinaringan sasmitan dening para Jawata. Mekaten. Setyaki wonten timbalan tunggun negara. Paduka Kanjeng Prabu badhe tedhak dhateng pundi? Aku tak nglapat lakune anakku lanang
sakarone kuwatir ing atiku ya sing tak kandhake ngarep jiwa muda kladuk wani kurang geduga mbok menawa Sekar Wijaya Kusuma dienggo bab sing ora prayoga aja nganti aku ing kapitunan lha ngaten sembah kula ingkang ndiraken Jengkar Paduka titip negara Setyaki lho niki ngestaken dawuh Prabu Werkudara, piye? Ora pangling iki kaya dene atmajaku Gatotkaca. Apa dene atmajaning Dimas Arjuna? Anakku lanang Angka Wijaya. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mbok menawi wonten wigatos dene putra-putra Paduka kepareng sowan wonten negari Ngamarta. Abimanyu wonten timbalaning Ngadawuwa. Gatotkaca wonten timbalan Prabu. Maradhyake matur nggir yen to pancen darbe karep sarta sedya matur marang wakmu Darma Kusuma ing Ngamarta. Wale-wale menapa Prabu? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur dipun utus dening Siwa Badranaya. Inggih, Siwa Nayantaka. Ing wigatos Siwa semanggenipun badhe kepengin nanggayu kanugrahan nanging kedah wonten syarat serananipun. Mboten sanes kejawi namung kempalipun pusaka tetiga Sekar Wijaya Kusuma, pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada, sartanipun Kyai Nenggala. Mongko sakmangke Abimanyu pinitados dening Siwa Badranaya supados munjuk atur ngersa Paduka Kanjeng Prabu ingkang wigatos badhe nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Klimasada. Mugi kepareng sakmangke badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel wa Prabu Darma Kusuma. Mangkahangra sesumbar Lindha pamekon sing kumaludhok Guntur ketop lumembak penyugang kumambang Dosang Wisnu Bathara kang anjok saking wiyadi Abimanyu ora kok jeneng wakmu ing Ngamarta bakal awel maringake pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada nanging teko Andupara sira kulup pinaringan pangandikan saka Kakang Semar yen to bakal nggayuh kanugrahan syarat seranane kudu pustaka Jamus Klimasada prapteng Karang Kadempel. Apa jeneng ora luwih prayoga lamun sira kulup nyuwun priksa marang Kakang Badranaya wahyu mawarane apa sarta pigunane kepiye teka sira kulup atmajaku Tanjung Anom dinuta dening Kakang Badranaya tumuli budal ngadhep ana wakmu ing Ngamarta nanging ora nyuwun pituduh marang Kakang Badranaya kanthi cara mengkono mau apa kira-kira pun ing Ngamarta bisa kumandel kapercayane marang sira kulup sakarone mula sing gedhe pangapura lamun pun ora bakal maringake pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada nggir Tanjung Anom. Dyan Gatotkaca tinon mapakarga suta tekapira Kresna kulup tetuka ana ponggir teka sajak ora prayoga kang dadi atinira kulup Gatotkaca nuwun pamunten sampun dados kesaganipun ingkang putra ing Pringgondani. Bilih sowan kula wonten ngersanipun Kyai Semar Badranaya kula kedah pikantuk damel. Mila sakmangke Gandeng Paduka Prabu sampun paring dawuh. Mboten badhe maringaken pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Kula nyuwun pamunten. Tinimbang sakmangke Gatotkaca menika dipun wastani satriya ingkang boten saged ngugemi dhateng menapa ing sampun dados kesaganipun. Paripaksa nadyan kula dados ndeking pangamun-amun.
bebasan putung kabandemna rembug kasawurna. Kula mboten badhe kesah saking negari Ngamarta menawi Paduka Prabu mboten kepareng maringaken wujuding pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Wah. Punten amit sang Klimantabi tirebena iki lho dene demawaing nawang tuwak. Koko Prabu. Mboten ateges kula panika badhe kumawantun dhateng dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu namung ngemutana. Kakang Mas Yodipati ingkang samangke tumuli mulasara dhateng atmajanipun semanugi Kakang Mas Madukara. Ingkang tanwandi ugi boten badhe gesek karena menapa ing dipun tindakaken dening Kakang Mas Yodipati. Menapa mboten saru dinuling atasipun tiyang sepuh kalian putra sami regejegan doh nyono cerak nyono sami mestani menawi kula warga Pandhawa menika mboten rukun Koko Prabu kinarya nyahak tuwin kinarya nyupet dhateng reraosanipun para kawula dhateng para Pandhawa miwah atmajanipun mbok inggih turta malih Kyai Semar Badrana menika selaminipun kula menika srawung kalian Kakang Semar mboten nate tumindak goro utawi ujar lelamisan. Mbok menawi menapa ing dipun tindakaken Kyai Semar menika kala wau pancen saestu badhe anyadong kanugrahaning dewa Koko Prabu. Sedewa wonten timbalan yata yen pancen kaya mengkono Dimas nanging tak jaluk Siadi aja mung kandhek ning pangucap tegese Siadi wani matur kaya mengkono kudu wani tanggung jawab mangke menawi wonten geseng ngrembak Kyai Nayantaka jangga kula kinarya lintu Koko Prabu gantinan pustaka Jamus Klima Sada paringna marang Gatotkaca lan Abimanyu. Kyai nyuwun pamunten mboten badhe wantun kaliyan pepundhen Pandhawa nanging ngawrat ngemban dawuhipun Kyai Semar Badranaya inggih Siwa Nayantaka menawi ngantos mboten pikantuk damel menapa mboten lingsem Rama Kyai kagungan putra ingkang mencla-mencle gunemane kaya banyu tumempang godhong sente cangkeme. Minggiro ora sudi aku duwe anak wani karo wong gerang. Nuwun sewu Kakang Mas. Kula ngemban dawuh timbalipun Koko Prabu Darma Kusuma. Mbarep kakangku dawuh piye? Gatotkaca pinaringan pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada. Wah, kuwi tenan nggih. Menawi ngantos kula dura sampun ngantos beja gesang kula. Yen pancen ana dawuh saka mbarep dawuhna karo anakku. Wah, janji engko dienggo salah gunake dening Gatotkaca apa dening Abimanyu aja kelakon dosa. Aku dhewe sing bakal matrapi paukuman lawan kowe. Ngestaken dawuh Paduka Rama Kyai Gatotkaca wonten timbalan. Pustaka Jamus Klima Sada tampanana. Nanging wanti-wanti pitungasing pamanmu. Kepareng Paduka Paman. Sak budalmu tekan Karang Kadempel, Kakang Mas Yodipati lan Kakang Mas Arjuna ingkang bakal tutwuri marang lakune anak lanang Pringgondani kula aturi paringaken Paman.
kuning lekas kita linuteng kidung kadung kadereng momong memangun manah rahayu yono tanah kolong jagat Dewa Bathara Antarja Oh Prabu kula ingkang sowan eneng apa Lah kok dadi janur gunung kadingaren Sirat Majaku jangkar bumi sowan ning Mandura. Wale-wale menapa? Sowan menika sak boten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening Siwa Semar Badranaya. Lho. Kakang Semar utusan kelawan Majaku jangkar bumi kasinggihan mekaten. Wigatine mugi dados ing kawuningan bilih Siwa Nayantaka nyadhong kanugrahaning Jawata. Ingkang sak mangke kegiatanipun kanugrahan menika kala wau badhe andayani tumraping negari Ngamarta miwah pepundhen Pandhawa. Nanging ngendinipun Ki Semar Badranaya sedaya menika saged kelampahan menawi saking pambiyantu paduka Kanjeng Prabu Mandura. Lho. Pambiyantuku piye? Krana syaratipun kedah ngempalaken pusaka 3 cacahipun. Pustaka Jamus Klima Sada, Sekar Wijaya Kesuma lan Kyai Nenggala. Wa sowan kula dipun utus dening Ki Siwa Semar Badranaya supados nyuwun ngampil pusaka Kyai Nenggala badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Piye? Rayo oleh binatang paresmaning jajalanan sukertane baune iblis lanat. Antarja wonten timbalan. Lah kok wani-wanine? Kowe kumo wani matur yen to bakal nyuwun ngambil Kyai Nenggala. Ngerti ora? Yen pancen kowe durung manuk, yen pancen kowe durung ngerti. Pusakaning Baladewa kuwi wujude loro, kodrat karo wiradat. Sing kodrat mapan ana ing epek-epek Baladewa aran Kyai Nenggala, sing wiradat jenenge Kyai Alugara. Lah kok dadi Semar nyuwun ngambil Kyai Nenggala iku padha karan moteng-moteng tangan itu Baladewa iya. Iki ora bakal bisa digawa dening sapa wae. Iki mapan ning jeroning kulit sak jabaning daging. Cetha yen to Semar Badrana bakal ngrusak marang negara Mandura. Ngilih Kyai Nenggala padha karo ngilani jajane Baladewa Pati. Maning jajalan Wa Prabu mestine Antarja wedi karo Ralindra Mandura nanging barate aku kuwi menungsa sing kedunungan rasa lha kok dadi malah sira ngendarat marang Antarja babu apa dikira aku wedi karo Nata Mandura ayo dijajal anak Jodipati karo Ralindra Mandura menang sapa neng kene ditemtokke Antarja. Kresna inggih Kakang Prabu. Kula ingkang raying Ndarawati. Sirmu piye karepmu piye? Ayo kene. Antarja ki maju ngarep aku kene. Jejeki raine parat menungso ora tatanan. Lah kok dadi wani barang nyilih pusaka Kyai Nenggala. Monggo dheweke iki ora weruh yen to Kyai Nenggala ki mapan ana ing sak jabaning daging sak jeroning kulit. Kowe ora iso digawa dening sapa wae. Sing iso digawa dening sapa wae iki mung Kyai Alugara. Kuwi wae ora setengah titah iso mboyong pusaka ningsun. Lah kok dadi arep disilih karo Semar. Memeng mripate Semar. Diapure derajate ngaceplek kok dadak nyilih Kyai Nenggala arep ngopo? Kakang Prabu kula nyuwun mapunten, sampun ngantos duka. Nyatanipun Antarja menika kepara saestu dipun utus dening Kyai Semar. Lan kula caosi prisa Kakang Semar nembe nyadhong kanugrahaning Hyang Mahanasa. Mongko sekawit pisanggri Anantasena ugi sowan wonten negaring Ndarawati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma.
Ngono. Inggih. Lah terus kembang tok paringke. Kula paringaken mergi menawi mboten Antasena ngamuk. Tumunten kabar ingkang kula tampi, Gatotkaca kaliyan pun Abimanyu nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada. Lah terus ugi dipun paringaken ngampil dening Kyai Prabu Darmakusuma. 3 pusaka menika dados syarat srana tumurun ing kanugrahan. Ingkang angka 3 pusaka Mandura Kyai Nenggala. Lah Nenggala iki ora iso dicopot saka Baladewa. Nenggala ki tememplek. Tememplek ana awake Baladewa. Ora iso dicopot lan ora digawa ning sapa bae. Menawi ngaten Koko Prabu ngedharawuh wonten Karang Kadempel. Piye? Koko Prabu ngedharawuh wonten ing Karang Kadempel. Menawi upami mangke Kakang Semar Sembada pikantuk kanugrahan sak mboten-mbotenipun Koko Prabu pikantuk dayaning kanugrahan. Ngono Kresna. Inggih Koko Prabu. Yo, ayo aku manut karo Kresna. Bala Pandhawa myuk gumulung mangung sireng sata Kurawa kambahungke ing Kakang Semar kula Den apa pancen kepara nyata ature anakku Ndrepsila Geni Wisanggeni kawan apa dene Antasena leres mekaten matur nuwun pun paring ngampil Kembang Wijaya Kesuma. Iya, Kakang. Kakang Semar apa bener kang dadi ature anakku pringgondani apa dene Tanjung Anom. Mboten geseh. Kula sing dawuh, kula sing nyuwun tulung sami sowan teng negari Ngamarta. Matur nuwun pun paring ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Kliwasada. Kakang Semar apa kepara nyata? Leres Darantarja to. Iya. Lah pundi pusaka Nenggala? Yen ora saka kareping Baladewa, pusaka Nenggala ora bakal bisa wal saka karepe Baladewa. Mung sekedap kok, niki nggo jangkep syarat srana reruba pepanggil. Aja nganti gothang kaya ngenten iki Ndara Baladewa. Matur sembah nuwun. Pun disuwuk saderenge kula dodok. Wis tak aturake. Nggih Den, nggih. Matur suwun. Lah kula niki mung manut karo kersaning sing kuwasa sing paring sasmita kalawan ingkang abdipun Semar. Kula dhewe ya ora ngerti terus ken pripun gandeng pusaka wis mlumpuk kaya ngeten iki kula ken pripun. Muga-muga dewa ora mblenjani menapa isih didhawuhke kalipun Semar Badrana.
kilat tadet saliweran sak nginggiling karang kadempel tumunten mendung angendanu satemah peteng dedet karang kadempel dumadakan ana kilat ingkang nganyigar punang mendung biar padang trawangan sumunar sumlorot saking dirgantara tumedhaing wayu katentreman mapan wonten ing karang kadempel andayani tentreming negaring Amarta Mandura miwah Ndarawati tetunggalan manunggal dados sajuga ternyata dewa mboten selak jumbuh kalian apa sing didhawuhke kalih kula sinartan kilat tatit sesautan mendung ingkang kaya badhe dados jawah ning tumunten dados padhang ingkang satemah andayani tentrem raosing manahipun ing abdipun Semar mbok menawi menika ingkang winastan wayu katentreman tentrem menika mugi dayanana dhateng negari Ngamarta Ndarawati lan Mandura niring sambikala boten manggelangan setunggal menapa tentrem laire tentrem ya batine tentrem kawulane tentrem nara prajane sedaya tetunggalan manunggal sayuk rukun sayek saka kapti tunggal cipta rasa karsa lan karyane Ndara